sehat ya Bu nggih? Alhamdulillah. Amin. Nggih nuwun Bu. Nggih. Lah iki sapa? Iki sinden kelangenanku, iki sinden ket jaman Nabi Sulaiman. Sapa? Sinden ket jaman Nabi Sulaiman. Kok banjir. Suaramu kok malah kuabut ngono. Lah piye nek kok tanah yo lanang arep. Kok kowe iki yo ngaku lho, terus kowe iki sik tak rungokno nduk. Wong wedok ki kleru. Kok nduk yo Mas. Oh goblok. Lanang kok celunduk ya apa yene ngono. kowe iki lanang lho. Mbok rogo apa piye? Kok malah kon rogoh ku lho. Apa enek dalang kon rogoh iki. Kowe iki lanang kok bake. Piye to wong tau tak oyoyi. Dandra. Sik to kowe lanang kok dandan wedok. Hah? Kowe kok lanang dandan wedok. Kelainan, Mas. Ya kan ya sing ngongkon ya jenengan ngoten lho. Masa. Kowe dandan wedok kok nek ndi tajak ngono. Telak. Menika nyuwun sewu nderek tepang Gladi Watu panjenengan paring asma sinten? Nggih, kula Kairul lumayan cedak, Pun. Wis. Wong kene iki wis mutah ngeti aku. Nami kula Ica Loradora. Ngomong. Yo ampun. Nggih nderek pitepangan. Nggih. Iya Cang. Nggih Dedek paring asma Mbak Inces Ica Lorado. Takno suaraku sing entek, tak kira mikir sing mati. Bake suaraku. Wong edan ora. Mbak Inces Ica Loradora. Inces Ica Loradora Inci. digaris bawahi napa? Garis bareng. Napa? Garis bawahi apa? Kowe kok separang lapal kok didik yo. Heeh, digaris bawah ya kuwi kowe tak sebutne kon nyebut nek budhek apa piye jane kowe iki. Bocah tekem ngono kok dadak argae wong mau apa ngrayuk buyatmi saka Pak Alek. Pak Alek iki lho rumangsamu. Piye? Piye? Cintane karo buyatmi iki lho. Kowe kok ngerti? Lu ngerti wong aku tau ngrasani. Boten kula lho, Wak. Ya Allah keceplosan nek Mas. Wah, ora streaming lho. Ya syukur kowe kok dadi anu lho. Gak apa-apa. Lah pelakor to. Pelakor. Wis nggih. Menika wonten pamundutan Tari Gambyong Parianom. Tari Gambyong Parianom. Heeh. Tari Gambyong Parianom si pareng di mandegani menika wonten Ibu Win nggih enten, Ibu Win kalian Mbak Inces Ica Loradora. Aku ki kate alah awet-awet urip ya Ces ya. Lah rumah sama parek dibeteti. Iki patine kancamu. Kangen aku, Terus. Ciumen to, Mas? Mapan aku. Aku mau nih wong siji aman, wong pitu langsung aman. Ayo semoga Mas Tari Gambyong Parianom katur semoga kadang-kadang sukses budaya. Monggo.